Faunana Windanana nganti pikon kali gandrung bergita ngoten nggih pantes. Oh, ngoten lho. Oh, nggih no. Oh, boleh, Pak. mangsa bisa gladra marang yanji ingkang Rina wengi dadi adi SMA Negeri Sabtu Suka Harjo luar biasa Pak elok sangen lah pensiun pripun dadi penggirang mau pripun Pak ajeng dapur ke Pak nah nggih hiburan Pak nggih tapi luar biasa Pak napa sone lho ora nggih pas teng desa kan suluk pas temu di gede-gede tok gogrok melorot kabeh nggih kari suarane apa sing mari gogrok kuwi ya nggih tipe luar biasa nggih jadi yo kita cilik kok banter men apa men lho nggih saestu gamelane luar biasa Pak. Wah, Pak, apa nih? Minjang yoso gamelan yang ngata nih nggih. Nggih. Adi truk putik. Wah, SMA mriki lak pun kagungan gamelan. Nggih, alit-alit. Oh, mboten napa-napa, sing penting suarane spektakuler. Nggih, sampun sae banyak, Pak. Nggih. Wong adik-adik wau siswa do nabu teng mriki nggih sangat luar biasa, Pak. Gugur gunung. Nah, iya. Kaget tenan, Pak. Kok gamelan disenggol mulai banter kok mriki. Mboten kok disenggol, disawangi muni dhewe kok. Oh, matur. Niku lho, Pak. Ampuh gamelan niku nganti kaya ngoten. Pak Gelang kula niku izin Pak Kepala Sekolah mbok bilih tahun depan niku mengadakan pagelaran wayang kulit niku adik-adik niku napa niku dipersilahkan duduk di depan sini ngoten lho Pak biar bisa ngematke wayang ngoten lho. Ngematke wayang kok sinden? Ya wayang sak sindene Pak. Wayang sak kathok iya. Heeh bener. Wong adate lek wayangan nang desa-desa kan cah cilik mlumpuk ning panggung kok. Ha nggih, bener nggih. Monggo dipun damel gentosan napa pripun Pak Sri nggih. Golek isih